Perkenalkan, nama saya Regina Cahya Putri. Pasien loro iki bakal kulinake supaya bocah-bocah bisa sinau bebarengan karo kancane. Mula ibu utawa bapak guru kudu bisa paringi wawasan lan bimbingan supaya bocah-bocah bisa nindakake pasien iki manut rukun lan anti seneng. Dina Minggu Rene lan kanca-kancane sakelas rekreasi menyang WBL. WBL iku manggon ana ing Kabupaten Lamongan. Sadurunge budhal Rene pamit marang bapak lan ibuke. Ora lali Rene nyuwun donga pangestu Pak Wibowo lan Ibu Dewi melingi supaya Rene nganti-anti ing papan rekreasi tansah nurut apa sing dingendhekake bapak lan ibu guru sing ngampingi. Jam 5 Rene lan rombongan wis budhal tekan WBL. Wantara jam 8 bocah-bocah seneng banget dolanan ana ing papan iku. Akeh banget jenise dolanan kanggo bocah-bocah. Sakliyane menyang pesisir Tanjung Kodok, rombongan uga mampir ing Guwa Maharani.